3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Muhammad Abdillah Husnun saking kelas 11 MIPA 4 absen 24. Kula teng mriki badhe nyampeaken pidato ngenani pengetan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Kale Pasuruan, ingkang kinurmatan Bapak Soho Ibu Guru sarta staf karyawan SMA Negeri Kale Pasuruan sarta kanca-kanca kula ingkang kula tresnani. Ingkang kapisan, monggo sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat lan karuniane kanggo kita sedaya saengga bisa rawuh ing acara menika minangka pengetan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat sarta salam kula haturaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi syafaat saengga kita bisa pilah endi sing becik lan sing ala. Para hadirin rahimakumullah ingkang kula mulyakaken. Pengetan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipengeti saben tanggal 12 Rabiul Awal ingkang tujuane kanggo numbuhake rasa tresna marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka utusan saking Gusti Allah ingkang diutus kanggo nyempurnakake akhlake para manungsa. Wiwit lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun menehi tulodo sing becik marang para manungsa. Diabadiake ing kitab Dibak Wada'atil Habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahu al-badru fi tamami fa'al qiyam. Ingkang artine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika dilairake niku posisine sujud ngucapake syukur marang Gusti Allah. Subhanallah, mboten wonten bayi sing dilahirake dening para manungsa niku lahir kajeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirake ing alam donya ngucap syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Posisine lahir niku sujud marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anane manungsa sing dilahirake dening ibune ing alam donya yaiku nangis merucut. Owek-owek. Niku salah sijine keluwihan sing diduweni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas lahir kang boten diduweni marang manungsa liyane. Salah sijine sifat sing diduweni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku sabar. Sifat niki umpamine diduweni marang para manungsa insyaallah mboten wonten sing namine niku tukaran. Mulane ayo kita niru sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing sabar. Mugi-mugi saking rawuh ing acara pengetan Maulid Nabi Muhammad SAW
kita bisa numbuhake rasa tresna marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bisa nyontoh sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyontoh niku angel nggih, tapi setidaknya bisa nyontoh salah sawijining sifat-sifat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarta oleh syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dinten kiamat. Wusana cekap semanten ingkang saged kula sampaiaken, umpami wonten salah ing sajroning nyampaiaken kula nyuwun pangapura ingkang agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.